Sampai nak ngalim tahkim ngerti ya, kados teng kita muin wahab, angger muni kita bulba, itu maknanya kita transaksi. Sebab itu di bawahnya nanti ada kirat, ada sirka, ada salam, ada apa? Karena B itu artinya apa? Transaksi. Jadi B bukan jual beli fakot, tapi artinya transaksi. Makanya kalau di kitab-kitab fikih, kitabul muamalat dimulai kitabul B. Nanti di bawahnya ada kordu, ada sirka, ada kirat, ada macam-macam. Nah ini B itu makna dasarnya apa? Transaksi. Nah, dengan ada transaksi itu ada ketertiban umum karena di situ pola sosial sehat, yaitu orang mendapat sesuatu lewat garong, lewat gentur, lewat nyopet. Lah agama tinggal ngakui ini bahwa itu juga agama. Nah ini intinya ngeten. Keliru Khawarij. Mestinya setelah ada orang ingin beli sesuatu lewat transaksi, yaitu agama. Ada orang jual beli secara siat, yaitu agama. Namun agama iku loro, agama sing ibadah madha kaya salat sunat, agama sing kaya muamalat yang benar kaya transaksi yaitu agama. Lah Rasul disuruh ngakui sing kaya salat ya saleh, puasa ya saleh, transaksi secara legal ngene apa? Dan itu juga agama. Termasuk agama adalah jual beli secara benar. Golek nafkah anak istri juga termasuk agama. Imatatul adza anitorik juga termasuk agama. Semua kebaikan agama. Kata Nabi wa kullu ma'rufin juga agama. Semua kebaikan namanya apa? Nah, orang Khawarij mereduksi agama hanya dengan kesalahan subjektivitas. Misalnya dia ini itikaf di masjid, ono wong moro pasar, wong kok kedonyan, akhirate kapan? Paham? Ono wong waji istiqosahan, kok ono wong transaksi ning gone alun-alun, oleh ibadah kapan? Men mergawe rina wong kedonyan. Sehingga nanti agama ini tercerabut dari hukum sosial. Dan itu bahaya bagi agama. Bahaya apa? Bagi agama. Lah wong Khawarij iki dari Nabi kon merangi karena bahaya yaitu mereduksi agama hanya untuk urusan ibadah mati. Saya punya catatan hadis sahih sing diriwayatno Imam Ghazali. Suatu ketika Nabi itu jagungan teng teras masjid kalian sahabat-sahabat sing badhe itikaf. Niku teng Ghazali teng Ihya bab Fadilatul Kasbi, bab fadilah kerja. Terus wonten canom gagah nggawa cangkul. Gua pengen kebun kurma apa napa. Kita serang-arang mar kebun padi ora ono pari niku. Terus ada sahabat-sahabat sing niku cara ngene kok Rukin Mustofa sahabat seneng ngaji, seneng saleh-saleh. Hal la yakunu jaladuhu fillah. Wah, jaiku akan lebih baik nak gagahe digo iktikaf. Kesaleane dipakai iktikaf. Pak Amin ngurusi dunya. Dari Nabi hal la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Dia mungkin kerja untuk nyarikan nafkah untuk ibunya dan itu baik. Atau menyarikan nafkah untuk anak istrinya juga itu baik. Nah ini hebatnya Rasulullah. Sebab itu agama sebetulnya dalam konteks Indonesia itu tidak pernah kalah. Makanya aku darani kiai paling sukses ya aku. Mergo ora tau kalah. Nak kiai sing senengane ngaji sekali sing ngaji sithik ngrasa kalah wong lan seneng ngaji men kedonyan wae. Lan aku kan mboten. Misalnya sing seneng ngaji ya apik wong ngaji. Sing ning pasar ya apik wong nglakoni golek nafkah anak bojo. Sing saiki macul iki sama ya apik wong kerja. Jadi aku nganggep sukses umatku baik-baik saja. Lah salahe kiai darani sing apik sing melok kelompoke dekne dihosa sehingga darani ono kiai mulang ono sing ngaji malah do kedonyan ning sawah. Ya akhirnya dia merasa kalah mergo sing ning sawah luwih akeh timbang sing ngaji. Dia cara berpikir salah, maka dia merasa kalah terus. Wis ngono keliru cara Kanjeng Nabi. Dia ini sing dibela-bela Kanjeng Nabi, dibela Kanjeng Nabi nyalahno. Apa ora lara. Lah nek kaya kula kan santai. Sing ngaji ben ngaji kalau biasa ora toko-toko ketawa ke dia. Ya apik, wae tak apa ya apik. Karena kemenangan agama sebetulnya dihalal demikian dan itu memang agama. Sama cek di Quran, di hadis semua perilaku sosial yang benar itu ya bagian dari agama. Karena agama adalah amar ma'ruf nahi munkar, semua ma'ruf itu makmur diperintahkan. Diperintahkan adalah bagian dari agama. Nah, dari Kanjeng Nabi akhirnya cara sahabat terpelajar sudah tahu. Nah ngono sing iktikaf ya sedang dalam bingkai agama. Sing saiki nggo pacul ning kebon ya sudah sedang dalam bingkai agama. Dan kok kiai model ngono kan aman. Nang Kanjeng Nabi yo ngrasa sukses. Sing bareng beliau ning masjid yo nderekno Nabi. Sing ning pasar ning dalan-dalan ning gone sawah yo nderekno Nabi iku ya ajarane. Malah nabine menangan to. Sing ning sawah yo nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning pasar yo nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning terminal dadi kernet dadi supir yo nglakoni ajaran Nabi
Lho sing ora ada Nabi kan jiwite wong iku ora ada. Sak mergawene tetep ajarane Nabi lho campur ado. Lho nek bedane rodo iku ora ajarane Nabi. Nabi kan Nabi kok apik roh ya kerjane to. Nakale kok mbok ora roh ya. Paham ya niki sing. Lho umpama kebenaran nuruti khawarid iku kebenaran mau anane ning nggon ngaji, nggon istighosah, nggon sebab itu Quran itu hampir berapa persen, 50% lebih cerita muamalah. Karena muamalah adalah bagian dari ada. Malah dari Nabi wa kullu bai'in mabrur, dan semua transaksi itu termasuk afdhalul kasbi, termasuk ibadah terbaik. Paham? Niki penting kula aturaken. Mergo sakniki itu kathah nganggo ukuran kesalian sing ideal. Nggih, nganggo ukuran kesalian sing ideal. Akhirnya banyak masalah. Wong soleh kok diukur ideal. Wong kira-kira waras wonten sunten. Lan kula ora ngarah dadi wong soleh nemen-nemen, mun sumpah lho mbek pangeran. Soleh sing ora nemen-nemen ae, tapi sing mlebu swarga langsung, maksudnya sing paham. Lha kula nak mulane sarang sering guyon ngeten. Poso Senin Kamis itu sunah Nabi. Tapi sunah Nabi ra poso Senin Kamis tok. Nabi juga sering nunjukno ra poso Senin Kamis, go nunjukno ora wajib. Nek ngono poso Senin Kamis ya sunah Nabi, kadang-kadang ninggal sunat iku ya sunah Nabi. Lah aku milih sing ninggal iku. Paham ya? Loh, karena kalau ulama nglakoni terus nanti dikira sunat, itu dikira wajib. Itu bahaya bagi agama, paham ya? Loh, ulama itu duwe kelebihan ngoten. Dene duwe iskal untuk niru Nabi komplit, yo niru nglakonine, yo niru ninggal. Loh, kata siapa ninggal tidak bagian sunnah Nabi? Karena kalau kesunatan dilakukan terus akan jadi khawarij. Nanti dikira wajib. Dan itu bahaya bagi agama, sesuatu yang sunat dikira wajib. Umpama kaji Nabi duha terus, kaji Nabi tahajud terus, qobliyah ba'diyah terus. Bahaya entek waktu ning wong Islam. Nglakoni sunnah. Nah, ya Nabi duhane misale 8 rakaat. Tahajud sing terkenal mbek witir 11 rakaat. Ayo sampean. Qobliyah dhuwur riwayat sing sahih 4 rakaat. Ba'diyah 4 rakaat. Asar qobliyah 4 rakaat. Barasar salat kriminal cara fikih. Nak qobliyah maghrib ora pati muakkadah. Lane nglakoni kok bodho aja iki cek sunat. Tapi kok tersangka. Dadi nek kowe salat qobliyah maghrib ketane ra ngaji. Padahal ya sunat cuma ora muakkadah. Terus antarane maghrib ke isya Nabi sholat ngenteni isya disebut sholat wajib. Tapi itu semua dilakukan Nabi hanya sering melakukan juga sering meninggalkan. Umpama Nabi nglakoni terus pasti dikira wajib. Mana gua ngomong tentang santri-santri, jangan kira orang kayak saya tidak melakukan sunnah Nabi, bisa melakukan sunnah Nabi. Cuma diperhitungkan milih sing gampang. Itu soalnya aku diperhitungkan jadi milih sing apa? Singkat. Paham ya? Ojo koyo kancaku lho latihan kiai khutbah Idul Fitri engke. Wong khutbah Idul Fitri kok kecangkeman cerita. Man shoma Ramadan summa atba'u sitan min Syawal faka'an nama somat dahron apa? Kulah. Pokoke sampai anak poso Ramadan, terus poso 6 dina saking Syawal, pun padha kare poso nerangno fadilahe. Bareng tak muni tanggal 3 tanggal 4 dosowan do poso. Kiai ini mau mangan roka-roka. Disomati. Monggo-monggo didar kula poso anu jenengan malah jenengan ra poso. Ora gathok banget. Niku pas awal akhir sowan kula, Mbak. Wah, nyoro Gus nyai nak kesemangatan jerit. Bener jenengan ra tau ngomong sunat-sunat. Dadi nek nglakoni ra ketara. Kowe kiai ajaran engkek. Boleh setengah. Setelah Idul Fitri khutbah berpuasa Ramadan wis apik, kira-kira gelem po. Puasa muga-muga dosane di sepuro per apa dalil ono sama. Malah disomasi ya kira to. Wah ra gak ada Pak sampean ngajar malah gak nglakoni. Wah, rumah dene. Paham ya? Jadi kesalehan-kesalehan yang over itu akan bahaya bagi agama. Ya akan bahaya bagi nopo. Karena agama nanti kayak apa ya? Kayak melukai hukum sosial. Misalnya sampai nomor 1 Quran. Terus gerak Quran bar maghrib misalnya. Wa anak menangis gak mbok urusi. Bojo njuk tulung ora mbok urusi.
Alasan, uang lagi terus Quran nomor 1, cek anak loro, cek anak nangis ra urusanku. Berarti kowe demi Quran tapi melukai hukum sosial. Sementara Quran yang kamu baca itu artinya wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Lakukan kebaikan. Allah mencintai sesuatu yang mulane Sayyidina Ali ngomong ketika mau keluar dari Quran. Kon bela sing bener ra gelem tetep maca Quran. Quran iku ora iso ngongkon, sing iso nerangno ulama. Kekakuan. Padoro babiyahi kaza. Niku tegere riwayat padoro babiyahi kaza alal mushaf. Mushaf dikuku iki Sayyidina Ali. Lah iya Quran sing kok waca iku ngongkon kowe nulung ora. Loh iya kan lucu toh, misalnya sama dari Quran anak-anak menangis. Perkara juk susu mbok apa. Terus kowe mau nulung karena nomor 3 nang Quran, nomor 2 nang anak. Lah wong saleh model khawarij ngoten niku, cara berpikir ngoten niku. Toh saat kowe nulung anak yo jek terus Quran, mergo kowe nulung anak yo perintahe Quran. Ngapi bojo yo atas nama perintahe. Toh kamu ndak perlu lepas dari Quran kan saat nulung anak, mau perintah Allah wa ahsinu innallaha yuhibbul. Misalnya kula deres Quran ana tamu, misalnya Mustafa baruken tuh. Assalamualaikum Gus kula nuwun. Lho aku mesti kere kok rugen yo ngakoni Quran, jare Quran kok sakake pikir itu kan. Paham. Ora kok kula tetep deres Quran wacana rugen makhluk nomor piro. Lah kesaliane kuwarit ngene iku, paham lho. Paham ya? Bahaya kesalahan model ngono napa? Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi termasuk tokoh tarekat paling diikuti sinten Abdul Qasim Al-Junaidi. Dia punya tradisi poso terus. Wah, saurip-uripe poso, terkenale. Jebule santrine sering roh dekne ku mangan. Ayo dekne kita koi. Kulo jadi kan poso terus, tapi jebule nek wonten tamu nggih mangan. Lah aku mangan baturi tamu gajare ora kalah mbek nerus napa? Poso. Dadi sanut e ulama sing ngono-ngono. Tapi perasaane dekne tetep poso karena batalnya poso ora krana nuruti nafsu, krana permata. Pertamane mulai dia tetep biasa gitu terus napa kan. Ora kadung batal rokokan terus. Wis kadung gak poso, menisan rokokan terus ora ngono maksud. Ya sekadar pas paham kan? Lho kok oh kuat. Jadi sebetulnya pola-pola kesunatan yang dilakukan Nabi itu variasinya banyak. Toh kita tetap dalam bingkai kesunatan, bingkai kebaikan. Di misalnya kayak di Quran diganggu anak berurusi ya kebaikan. Lalu ketika ada Nabi, kowe nak sholat jadi imam sing cepet. Perhitungan Nabi fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal aja. Wa kana Rasulullah idza shalla fatami abuka asobi khaffafa sholat. Lalu kanjeng Nabi kan ada di sholat jadi imam sing cepet. Iku ning gurimu ana wong lemah, ana wong sing duwe kepenti. Kiai wong nganggur ra PNS. Salate suwila ra masalah, ora ana di jadwal. Ora duwe napa? Ora duwe jadwal. Tapi wong sing duwe anak cilik ning omah. Ibu-ibu sing makmum kuwe duwe anak cilik ning omah mesti salate kesusu nang ngurusi anak. Kiai ning nganggur anake dipatrano mboke. Ndak bisa kamu sepihak begitu jare Nabi, ndak boleh. Salat kudu standar dengan mempertimbangkan wazal saja. Dan Nabi ketika sholat kok mengucap cilik nangis. Dan beliau sadar ibunya karena ikut jamaah itu khaffafa sholatan. Nabi mempercepat sholat. Jangan sampai dikira sholat ini problem bagi anak. Gak bisa kamu katakan, berarti Nabi ngalano sholat di sini cilik. Lu perintah sholat ngoniku, yo perintah Allah. Saya ingin rumah cilik, yo perintah Allah. Berarti Nabi tidak ada masalah ketika sholat ya tadi fi amrillah, ketika sekarang ngurus cilik juga fi amrillah. Jika agama selalu menang. Satu kiai kok kulon malah ngerasa menang terus. Gus gak nasi ngaji kok ngerasa menang. Lho seneng pasar itu ya tak anggap nglakoni sunnatullah. Seneng terminal ya tak anggap nglakoni perintah Allah. Jadi karena jadi supir ya tak anggap nglakoni perintah. Karena itu sedang dalam tolabul halal. Kulo nu gak ada kenangan kalian bapak nu termasuk kiai teng Rembang karisma. Wong ngapal Quran dihormati. Itu paling seneng marung. Mbok ing dalem sarapan teng omah nggih kok nak teng dalan tetep marung. Mbok badhe tok omah ana lesu ki marung kesene itu ora tak. Pak jenengan kok seneng marung alasane napa? Wong ngertian Mbak Kiai Nur Salim jadi misteri kenapa seneng marung. Itu cerita. Dan beliau cerita sambil berkaca-kaca.
Terutama ambek warung-warung sing orangnya itu lemah, kados rodo-rodo lemah atau apa. Cerita Bapak. Nah ono rondo ayu gawe warung dan dia tidak pezina, tidak menjual napa? Itu artinya dia melakukan perlawanan terhadap sing namanya zina. Wong nganti buka warung, artinya mau nyolong, mau menjual diri sebagai pezina, mau korupsi. Dia inginnya berdagang secara normal, itu artinya tolabul halal. Jadi setiap wong sing buka toko, buka warung, artinya orang yang melawan kezinaan, melawan maling, melawan penjahat. Karena dia ingin mencari nafkah lewat jalan normal. Dan itu sangat menolong agama, sangat menolong. Jadi sing ibadah ora sing tahajud tok. Wong sing jaga warung nunggoni warunge, nunggoni tokone ya ibadah. Karena iku artine melawan maling, melawan sistem-sistem cara-cara sing kotor. Padahal kita tahu ciri utama agama adalah tarkul haram. Ciri utama agama mau loro tok lek fi'lul wajib kaya salat, nomor 2 tarkul haram. Dan tarkul haram dalam masalah rezeki tentu implementasinya diwujudkan lewat duwe warung, duwe toko, paham nggih? Ya lewat nernak jarum barang cara ki kuat iku terus cara roken nggih piring Jepang. Mereka ora nilai piring Jepang, nilai perlawanan terhadap ora gelem nyopet. Paham? Rai-rai potongan nyopet nak wis terus mergawe ora sida nyopet. Lah nek ngono mergawe dianggap perlawanan sangka tabiat buruk kaya nyopet, maling dan itu juga menguntungkan agama dan bagian dari mulane kudu kok regani. Ora kok malah kiai fatwa kiai marung buak muruah. Iku cara bapak kok paling gak berkenan ngono wengkar banget. Wong anak kula niku kula cerita bolak-balik teng mriki. Anak kula cara teng desa kula termasuk wong mapan. Niku nak jajan teng SDTK kira-kira ora pati doyan. Tapi tetep tak jajan negeri tak sangoni tak kene. Kat kula sing protes, wong mboten dipangan kok dituku ra israf. Ya ora ya malah arah tuku malah israf. Ya. Karena bagi saya ada seorang tua, janda tua mergawe teng SD teng TK. Itu luar biasa karena dia dalam bingkai tolabul halal dan tolabul halal itu ibadah. Paling enggak bunuh maling, bunuh mental copet dan dia juga bunuh mental tomat. Terus nomor 2, uang disedekahi langsung kadang tersinggung, tapi kalau lewat transaksi kan terhormat karena kesannya lewat apa? Transaksi. Daripada disedekahi langsung 1000, terhormat kalau lewat apa? Kalau nanti ditakai kalian bojo kula, lho napa mboten israf? Nah, anakku ora blonjo malah israf. Israf itu khitab pada saya, pada kita semua, bukan pada mereka. Lho nggih ke israf, misale kados kula, sak kire-kirene kula. Wong kula termasuk dianggap wong alim kaliber. Iku mesti ning omah ana dhuwit 50.000, 100.000. Mbok dhuwit receh, mbok dhuwit tetep ono. Justru saya israf ketika uang 1.000 tidak saya lepas. Artinya kalau uang 1.000 saya tidak saya lepas kan aku cek nyimpen duit 50.000. Cara pangeran berlebihan, aku nyimpen duit apa? 50.000. Lah ini orang-orang nggak memahami rumah sana israf kok jajan 2.000 kok israf. Nah cara pangeran malian. Kowe sing kaya raya kok duit mbok kok toples, mbok kok kotak ora mbok tokno sing israf. Mulane nggone Qur'ane hadis sing dikritik israf malah dari segi ikhtikar dan kanzu nyimpen. Lah iya, kayak kula kan mesti didik 1.000 50.000. Tak lepas 2.000 anakku jajan kan bagi ibu-ibu janda kan beruntung untuk duit 2.000 sangat berarti. Sementara duit 1.000 bagi saya tak simpen akeh-akeh kok israf. Mergo aku beras yo duwe, gula yo duwe, pokoke ra kere lah. Mestinya saya takut israf justru kalau saya tidak ngelepas uang itu, paham? Paham? Saya ini malah israf kalau tidak ngelepas itu, mergo nyimpennya kakean, paham? Nyimpennya apa? Kakean. Padahal kalau saya lepas nguntungno wong sing sangat paham dul goblok kung dimareni, paham nggih mulane. Tapi selama ini kita orang ngajari anak walian, tuku jajan kok lah bapak sing kecelok kiai nyimpen duit akeh ku sing isra, paham nggih. Mulane anggere ajarane Nabi mesti tentang tasarruf. Mergo kanzu nyimpen masalah. Paham? Jadi sing isra ora ngetokno dhuwit 2.000 justru nek mbok simpen ku napa? Isra. Mergo simpen kakean ora mbok butuhno kok mbok simpen. Saiki kowe butuh gak dhuwit 2.000. Sak kira-kira kok rugen mesti ra butuh. 2.000. Artinya kalau dilepas tidak punya akibat apa-apa. Sudah tidak punya akibat apa-apa, akibatnya positif bagi si janda ini.
Sementara mbok simpen gak diakibat juga 2.000. Nyimpen 2 juta oleh dende akibat juga. Nah 2.000 kan ra ono gunane itu. Mbok simpen ra ono gunane, mbok lepas man. Berarti saat disimpen niku sing jenenge isram. Mulane ning Quran sing sering dikritik ku masalah kanzu nyimpen ikhtikar. Paham ya? Mergo sing sering masalah adalah sebetulnya malah nyimpen. Saiki misale kowe duwe wong sugih, duwe klambi 20 pasang. Terus ngekeki wong kere loro, jare bojom, Pak Isrop kok pokai loro. Lho kowe di 10 kowe Isrop. Justru mbok kalongi loro malah ra Isrop. Paham? Kok malah ngekeki loro diarani Isrop. Utek nek elek iku cara berpikir ya elek. Jadi berpikir 200.000 itu yang kita hitam itu saya, kita. Dengan di sana ya tetap jajan. Gitu, kata-kata gitu. Ya akhirnya anak-anak itu paham. Oh maksudnya bapak itu nolong ya juga. Paham ya. Terus ini ben sampean ngerti. Kesalahan model khawarij itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo khawarij kudu diperang. Dari zaman Sayyidina Ali niki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI Darul Islam Taufik. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, ra dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan apa FIS 2. Lu nak cerita kula. Lah yo lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Foto wong kon nembak wong sing maca apa? Ya. Dileng ora gelem. Mulane fatwa bukot pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus napa? Itu. Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake dibueno, bojone kelangkengan yo dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Quran. Jadi Sayyidina Ali Quran, lha yo Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Quran wis ra iso ngomong, sing iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nanti aku ati dinalin rangkul. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anak kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataradna 'alaiha. Dzalika dinul qayyim. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataradna 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalika dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha kok pengen tok sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar itu kepingin entuk narkoba lewat nopo? Kok ora lewat saling garong wae wong pegawene yo garong. Padahal duwike kok garongan. Ayo lucu tuh. Tapi pas kepengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal di transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Ayo lucu tuh. Mulane wong kok ambek kelompok era etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong duit sik kok lagi digo. Transaksi. Kalau baleni malih. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap yaitu agama. Zalikat dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulane ketika kanjeng Nabi darani agama iku apa nabi sing dicontohno gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu mbok dol ning pasar mbok napakon anak bojo ya agama.
Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, "Mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah?" Terus jawab Nabi, "Alaisa wa du'a fi haramin akana lagu wisr." Wong ngumpuli bojo ini ya bagian dari agama. Karena dengan demikian, umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya soal bojone dikumpuli mau ora dirapa kok lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane kanjeng Nabi ngendikan bojo dicara gelem dari Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Wan Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham dari iku nglanggar hak asasi manusia. Repot. Goblok ketemu goblok ya. Ini filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli ku artine perlawanan prostitusi. Kok wong larang nak wis bar ora kuat popo. Agar bengi iku dikai ora kelayaban, paham nggih? Dan itu menolong agama. Mulai kali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Mau sekuler wajar orang. Oh, ini rapati roh. Nah, ninggal dino ibadah bareng rapati roh yo. Lah ngono kadang ngomong yo ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra iso nerangno, padha dene. Wah, menastagfir wa ora karepe. Wong filosofi Nabi nek ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa Nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil aswaq? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mulane kula mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk ke teng pasar. Mes tiap hari. Pertama kula ngiyai teng Naruhan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh dan mergo biasa kiai-kiai fikih nak darani pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok ya wong alim ya aneh. Wati. Aneh-aneh ku ngalim di pasar aneh kuwe wong goblok yo Allah apa? Iku ya aneh. Malah kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Adene bener iku wong-wong sing janggal iku kan ora mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyoal wong napa? Kita akoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae menir robar to malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyoal wong. Mestinya nek wani nyoal ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik ning. Awale ora. Aku yo wong bodoh nek bodoh ni terus semua. Nah aku itu orang ngalim mbek aku level ya nah ora tak arani aneh. Dadi wong ngalim ngloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyoal aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi murah itu harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah murah. Dua ayatnya sorry, kecuali tidak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem wayam sunafil aswaq terjemahannya melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas. Karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari kajian Nabi ketika sahabat komentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, hal taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga nah ngono saiki agama ning kene yo menang, ning narukan yo menang, ning biduan yo menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama.